mulai Juni mungkin akhir itu mungkin akan terjadi kejadian-kejadian besar di dunia. Saya tidak bisa secara detail ngomong detail kepada Anda, tapi tanda-tandanya sangat banyak dan saya dilapori oleh anakku, mbuh sopo. Jadi iki Dajjal iki arep teko tenan. Dajjal iki bocahe ora dhuwur, cilik sak imam ini dhuwure pas. Mripate kene nganggo kaya anggur, ngene iki ning kene kaya dempul sing mlotrok niku lho. Sing kiwa. Tanda-tanda mata satu itu di mana? Nanti iki ngene, ojo percaya karo aku. Ning golek apike ngono wae. Jadi nanti ada pemboman besar-besaran, ada perang nuklir, ada macam-macam. Iki rada anu Bu, rada tenanan iki arep ngadepi waktu-waktu yang agak. Nanti Pak Ali nyun sewu dipun anu nggih, kita ngobrol-ngobrol nggih. Mulai Juni mungkin akhir itu mungkin akan terjadi kejadian-kejadian besar di dunia. Saya tidak bisa secara detail ngomong detail kepada Anda, tapi tanda-tandanya sangat banyak dan saya dilapori oleh anakku, mbuh sopo. Jadi iki Dajjal iki arep teko tenan. Dajjal iki bocahe ora dhuwur, cilik sak imam ini dhuwure pas. Mripate kene nganggo kaya anggur, ngene iki ning kene kaya dempul sing mlotrok niku lho. Sing kiwa. Tanda-tanda mata satu itu di mana? Nanti iki ngene, ojo percaya karo aku. Ning golek apike ngono wae. Jadi nanti ada pemboman besar-besaran, ada perang nuklir, ada macam-macam. Khusus untuk Jogja sekarang ini sebenarnya tingkat Merapi waspada itu sudah beberapa kali tapi tidak diumumkan ke masyarakat. Jadi magmanya belekuduk itu 4 kali lipat dari 2010 dulu. Nah bulan Mei ini dikhawatirkan oleh banyak pihak akan, karena penahannya pancaran energi dari perut Merapi itu tinggal sangat sedikit. Kalau ini prol ya akan terjadi sesuatu. Neng kui kabeh iso dinyang nek jenengan kali Gusti Allah remember niku wau. Ngaten nggih, remember ngoten niku wau. Dan lain sebagainya. Nanti akan ada, Rasulullah kan sudah bicara banyak mengenai Imam Mahdi, mengenai asap yang akan mengepul ke seluruh bumi. Mulane masjid niku nomor 1 ayo diuri-uri sebab nek Dajjal teko perlindunganmu adalah di dalam masjid. Nek Dajjal teko kuwi engko ana 40 dina, di hari-hari pertama itu 1 hari itu panas terus, sedina suwengi panas terus, sedina suwengi bengi terus. Dadi dina iso modot sak piturute lah. Selama 40 hari. Setelah itu nanti akan datang ini, sampai nanti datang Nabi Isa dan seterusnya. Dan itu Rasulullah sudah menunjukkannya, karena Rasulullah sudah tahu sejak awal. Sejak beliau dibuka dadanya oleh malaikat Jibril al-Amin alaihissalam, Rasulullah dibukakan hijabnya sehingga dia bisa melihat masa lalu, masa depan di dalam satu entitas. Jadi mulai desa iki alhamdulillah neng Pak Do ono pengajian ini, berarti ini adalah salah satu titik yang oleh Allah memang direncanakan untuk lebih diselamatkan daripada tempat-tempat yang lain. Amin. Insyaallah. Amin. Mergo kesadaran itu ya kesadaran masjid. Wong pengajian dengar pasar kok temane masjid kuwi lak sak ampuh-ampuhe wong to niku. Gitu. Wong biasa ini masjid kuwi kelingan pasar. Malah saiki ning pasar malah kelingan masjid niku saya sangat niku, Pak. Saya sangat nggih. Soalnya pemimpinnya jenenge Ali Syuhudi. Ali itu orang yang paling diistimewakan dan memang paling istimewa sebagai pendamping Nabi Muhammad SAW. Sallallahu alaihi wasallam. Nek Nabi Muhammad itu julukane Madinatul Ilmi, kotanya ilmu, jadi kutoning ilmu. Nek Ali itu Babul Ilmi, lawangi ilmu pengetahuan. Nah niki nggih lawangi gede tenan lawangi. Insyaallah. Jembar lawangi nggih.
Kata. Dan Ali itu adowo nek arep tak critake Sayyidina Ali bin Abi Thalib ya. Karramallahu wajah. Syuhudi itu lebih dahsyat lagi sebab hubungannya karo syahadat, karo syahid sak itu. Dadi bendino iki sing jenenge Pak Ali ku pokoke nglakoni apa wae kuwi dalam rangka syahadat kepada Allah. Insyaallah Pak. Bojone pinter. Jomblo, Pak. Ora to aja ngono to ya. Setunggal ta, Pak? Iya setunggal sampun. Iya setunggal sampun iki sampun. Wis guyon lah Pak Ali wis. Soalnya niki jenengan ini sebelah pengen jenengan niku masih jomblo. Jadi jomblo. Dan oke, bismillah. Untuk teman-teman saya, ibu-ibu, bapak-bapak yang beragama bukan Islam, tolong malam hari ini jangan merasa jadi tamu, tapi merasa tetap menjadi tuan rumah. Karena tugasnya orang Islam itu rahmatan lil alamin, kabeh wae Gusti Allah. Apa ana wong sing dudu gawenane Gusti Allah? Kira-kira wong Kristen kae golek Gusti Allah ora to? Madosi to? Wis pokoke angger wong ki golek Gusti Allah, ayo didongake sing apik kabeh. Perkara sosok mlebu neraka apa swarga ki kene padha ora ngertine. Kene mung gawe rumus, oke nek sembayang sregep nglakoni apik insyaallah mlebu swarga. Ning ngrasa dadi wasit, nggih. Wis wasite malaikat Jibril wae sok karo Israil, ngoten nggih. Jenengan rasa mewasit, oh kowe kafir, rasa ngono kuwi. Wong kafir ki artine napa, Bu? Kafir artine napa, Bu? Kafir itu artinya orang yang menutupi kebenaran. Di Quran kafir itu ada yang bermakna petani, mergo penggaweane wong tani iki nutupi lemah nganggo tanduran. Adati ning warung-warung ning pasar pathuk ki akeh wong kafir. Soalnya penggaweane nutupi panganan nganggo godhong, nganggo apa. Wae angger nutupi niku kafir, tapi itu makna aslinya. Kemudian dia punya makna kontekstual namanya, yaitu orang yang menutupi kebenaran Allah itu disebut kafir. Nek asline kafir niku pokoknya nutupi, mulane dadi bahasa Inggris. Niko nek sing nggo nutupi kasur napa jenenge, Bu? Cover bed. Covering dari kata kufur kafir. Tadi itu dari bahasa Inggris ya. Iki tenanan ora gaduh iki tenanan. Misalnya ardun itu artinya bumi. Bahasa Inggrisnya bumi apa? Earth, podo. Same artinya apa bahasa Inggris? Bahasa Indonesia nih? Bahasa Jawa nih? Sami. Dhisik endi bahasa Inggris apa bahasa Jawa? Sing niru sapa? Wong Jawa apa wong Inggris? Kowe dadi wong Jawa rada golek ana nek kowe iki tuwa banget e. Nggih? Match apa? Oh next ini. Oh iya. Nek wis ngomong Jawa iki ku tekan ngendi-endi. Jadi kalau ada yang beragama tidak Islam, percayalah bahwa orang Islam pekerjaannya melindungi kehidupan Anda. Gitu ya. Nek ana wong Islam berarti dhek njamin aman nyawane sapa wae, aman hartane sapa wae, aman martabate sapa wae, ora dinyek-nyek. Ngoten nggih? Upama aku urip karo wong kafir tenan, ora percaya Gusti Allah, tetep tak sayang. Nek pas ana kesempatan omong-omong, muga-muga aku bisa ngomong tentang Gusti Allah. Nek ora ana kesempatan ya wis piye meneh, monggo lakum dinukum waliyadin. Angger kowe rasa ngampleng raiku, kowe ndak tak tonyo cangkemmu lah ngoten. Ngoten wae. Ning nek serawung biasa entuk to? Entuk to? Dodolak kowe misale dodolan, sing tuku kok delok KTP-ne ora. Nek Kristen rasa ngono, apa piye? Nek kafir, nek ora ndek agama aja tuku ning nggon aku lak mboten ta, Bu? Tuku ya tuku sapa wae nggawa duit semono dikai barang semono ngoten niku Bu nggih. Dadi kan ora njur nek jenengan wong Islam njur urusane kudu karo wong Islam tok, lak mboten ta Bu?
Wong kucing teko anggar nggo duit kok doli kok. Gitu mboten. Apa njur kowe kucing ra entuk tuku? Ya ora apa-apa. Duit teko dhewe lho ya kok doli ta, Bu? Gitu, Bu? Ora ana sing nggawa duwite tok sing teko mak cepluk ngoten niku didoli mboten? Didoli. Njur dikeke sapa ya iki barangnya gitu ta. Njur duwite ngomong ayo leken dhewe. Ya ngoten. Oke, bismillah yo. Sambil ngomong-ngomong seperti ini, di sini ini ada Pak Ramli, nggih. Pak Ramli itu gurunya Kiai Kanjeng di bidang terbangan. Kiai Kanjeng niki wong sing sinau terus, urung tahu pinter. Sinau terus terbangan, sinau nang Pak Ramli, ning Jombang yo sinau, ning Kalimantan sinau, ning Didi sinau, wingi ning Kaimana yo sinau. Kaimana ki Papua Barat. Papua Barat kemarin menyelenggarakan acara musabaqah tilawatil Quran. Nek ono wong gawe perlombaan maca Quran itu kuncinya tadi tujuannya apa Pak Ali kira-kira? Pados ridho Allah. Pados ridho Allah. Iki leres. Kinten-kinten sakniki MTQ pados ridho Allah mboten? Insyaallah pados ridho Allah. Nggih. Yang terjadi di Papua kemarin, dan ini juga terjadi sebenarnya secara nasional, MTQ itu satu proyek nasional di mana yang dijadikan tujuan utama adalah prestise kabupaten atau kota madya. Jadi aku bupati melu MTQ kabupatenku kudu menang nek iso. Nek ora ana kori ning kabupatenku ya aku ngebon. Wong bal-balan entuk kok kira ora entuk. Akhirnya kabupaten-kabupaten sak Papua Barat ki ngebon golek kori. Lah nek sak Indonesia golek kori nang di meneh nek ora nang Jawa gitu. Nah sing akeh kori di antara Jawa itu ya Jawa Timur. Di antara kabupaten-kabupaten di Jawa Timur yang paling banyak korinya adalah Kabupaten Mojokerto. Jadi salah seorang vokalis Kiai Kanjeng yang namanya Zainul Arifin adalah kori dari Mojokerto. Jadi begitu datang ke MTQ di Kaimana ketemu konco-koncone kabeh, yang satu mewakili Kabupaten A, Kabupaten B, C, D, E, F. Lha kok raimu ndek kene? Ah gitu. Jadi ternyata yang bertanding bukan orang Papua, yang bertanding adalah orang Mojokerto. Yang satu lingkungan, sing kene disewa 30 yuta, sing kene 20 yuta sak piturute. Jadi urusannya bukan Al-Quran, urusannya bukan ridhollah, urusannya adalah gengsi kabupaten. Nah, nek ngene iki jenenge salah niat, salah tujuan. Mulane jenengan mriku kula takoni tujuanmu apa? Dodolan ora apa-apa angger tujuane pucuke adalah ridho Allah. Apa wae wis penggaweanmu ora masalah. Ora masalah. Ora njur nek pemusik Kiai Kanjeng luwih dhuwur derajate mbangane wong dodol bakso ya ora. Ora. Yang membuat seseorang punya derajat itu le nglakoni bener apa ora? Le nglakoni nyalai Gusti Allah apa ora? Ya kejaba ning Sanggerahan apa ning Pasar Kembang zaman biyen. Onjor ning Pasar Kembang ya pekerjaan apa pekerjaanmu? Melayani. Melayani sapa? Sebanyak mungkin. Ya kuwi nglayani ning ya ngelayani ning ya. Wah seneng banget kalau guyu. Kayak mesti sok ngaler gitu. Sok ngaler. Nek sing ora guyu hahaha kuwi luwih sering meneh. Ning wis pinter nyimpen dadi ora njur guyu nek kuwi lagi ajaran ya ta. Ya ora apa-apa. Oke, saiki diselingi sik ayo lagu sing kira-kira cedhak kalian jenengan lagu napa nggih Bu nggih? Cedhak ten Tombo Ati. Tombo Ati saestu kersa nderek sareng-sareng mangke. Nggih Bu nggih. Oke, Tombo Atine ning sak Indonesia iki Tombo Ati iki oke banget versine. Termasuk wis ana versi Turki, wis ana versi yang kita bikin itu sudah macam-macam ya Pak ya. Apa? Ada versi keraton karangan ngarso dalem Swargi kaping 9 sak piturute. Oke, saya
mempersembahkan secara khusus kepada istri saya. Tombo hati saya mulai dengan ubek hati. Ubek itu obat, tapi bahasa Minang. Karena istri saya ini, Mbak Via ini, ibunya orang Minang, bapaknya orang Jawa. Jawa mana ya? Banjar. Kalau gitu bisa ngapak-ngapak, kok. Ngerak. Ayo toh aslinya piye lah yo. Kalau yo mengapak-ngapak. Perlah isin lah. Nyong isin lah. Kabeh wong ngarani kalau pakai menado mbahmu, ameng Banyumas kok ya Banjarnegara. Ayo serapopo ning apa njur nek Banjarnegara kalah swargane karo wong Manado ngono wae. Ayo ora ono. Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi sukses di dunia itu jangan jadi tujuan nomor satu. Yang nomor satu adalah dadi apa wae, sepiro wae, lemu ngelakoni bener pora, apik pora, ngoten niku tok. Dadi rasa isin. Dodolan ning pasar rasa isin. Ketemu wali kota sing ngene kowe. Aja njur mergo kowe aku lho ming wong cilik, cilik ndasmu, Pak. Ora cilik kowe. Awang Jawa nyilik-nyilikke awak suwe-suwe percaya nek kowe wong cilik. Ora ana wong cilik. Cilik-cilik lho ki. Gusti Allah gawe wong gedhe njur ana gawe wong cilik, oke banget aja ora ana. Kuwi lak lagune Ebit, petani kecil kae. Piye lagune? Mam piye lagune Mam petani kecil Mam? Ebit kae. Lali ke Mam? Aku punya cita-cita jadi petani kecil. Lah iya wis enak-enak gedene semono malah cita-citane dadi petani kecil. Petani kecil sebenarnya. Lah jan. Njur pacule sepiro? Njur barange sing dienggo manak iki ya sepiro? Alah. Ngene iki saru mboten bali. Dosa mboten bali. Nggih biasa mawon lah. Kan tidak menimbulkan apapun yang mudorot. Yang jelas timbulnya dari omongan kita adalah kegembiraan bersama. Kejopo nek aku ngomong njur imam melayu njur ngaduduk. Aku lain masalah. Oke, jaluk UPAT, satu Tombo Hati beberapa versi, terakhir nanti nyanyi bareng-bareng Tombo Hati. Muga-muga sing atine duwe penyakit diresiki Gusti Allah. Sing atine loro dimarekke Gusti Allah. Sebab ana loro lho, ati loro karo ati penyakitan. Nah, Tombo Hati niki sing pundi bali kinten gawe memolo ngoten nika. Nah, Tombo Hati lagu yang kita nyanyikan ini berguna untuk kedua-duanya. Untuk membersihkan hati dari penyakit-penyakit maupun untuk menyembuhkan hati yang sakit. Nomor siji, maca Quran sak maknane. Ora iso maca Quran ya maca maknane. Ora sak Quran ya sak surat, ora sak surat ya sak halaman, ora sak halaman ya sak ayat. Nek sak ayat ora ya wis kono turu kono. Nggih. Kaping pindho salat wengi lakono ya pisan ora masalah Bu, diniati pisan ngono wis. Pisan sungi maksudnya nggih. Terus kaping telu wong kang soleh kumpulono. Niku mergo jenengan umumnya manusia masih lemah sehingga nek iso cedak-cedak karo wong soleh. Nek jenengan wis kuat imane ora kudu kumpul wong soleh. Nek wis mubaligh, nek wis ulama, nek wis kiai kudu gelem serawung karo wong sing ora soleh. Sebab wong ora soleh kuwi butuh wong soleh. Dakwah sing bener kuwi ora ning masjid. Ning masjid iki wis apik kabeh wong wis nang masjid. Dakwah sing apik niku nang pasar. Di tempat-tempat yang memang membutuhkan dakwah. Makanya Kiai Kanjeng dijak ngene-ngene iki gelem wae. Ayo bareng-bareng dandani awak lah ngoten nah. Ning yo aja njur sesuk isuk dorono. Ngopo? Dakwah.
bilhal sodako njur susi dadi bahasa ning kono ajeng sodako mas alaming rondo ya kelingan to ya aku ngerti ka ming keliling-keliling janjane ming karo kecap ngono kae ora mlebu karena dia menjalankan sufisme keliling di tempat pelacuran tapi menahan diri untuk tidak melirik sedikit pun alias sufi ngampet sufi kecut ya dah walah nyeneng kayak gini ngomong karo dulur-dulur seneng bukan ya Allah ngomongnya tadi mboten ajeng pripun-pripun kejaba menyatukan hati di antara kami dan dalam kesatuan hati kami di Paduk ini kami ingin menyatukan diri kami dengan Engkau ya Allah Subhanahu wa taala ngoten nggih nek menyatu dengan Allah insya Allah kabeh penggaweane digampangke kali Allah nggih badine ditambahi nggih konsumennya ditambahi sing tuku ditambahi ngoten Bu nggih amin ya rabbal alamin oke ngalem-ngalem Gusti Allah nggih nek kowe ngalem Gusti Allah kuwi rasa njaluk mesti di nek kowe iki njaluk tok ora tau ngalem ora tau njaluk ngapura ayo sengoro dikeki maka doa yang terbaik itu nomor 1 adalah alhamdulillah nomor 2 astagfirullah jenengan wiritan loro niku tok mawon rezekine tambah uripe tambah penak loro niku tok rasa njaluk rumangsamu Gusti Allah karo jenengan luweh roh ndi sing kok butuhke luweh roh jenengan apa Gusti Allah lah kok dadak kowe ngandani ya Allah luluskan anak saya wis ngerti le ngono sok tahu lu ya piye gue rumangsamu malah ngandani ya Allah negara kami ini lu wis ngerti ono lho ndonga gawe artikel ya ono ndonga kaya artikel ning KR ya Allah negara kami sedang dalam keadaan krisis njur malaikat tolah-toleh rumah saniki ra ngerti ngono kuwi ngoten nggih niki Mas Imam kali kanca-kanca saniki hiburan sithik ayo sing ono lha mboten nonton to mosok lagu dadak syahadat ya, lagu iki ya alat wae alat iso dienggo sapa wae ngoten nggih dadi anjur nek a'udzubillahi minasyaitonir rajim niku mesti wong Islam urung mesti lho aku karo Kiai Kanjeng tahu ngaji ning gereja Semarang gereja apa Isa Al-Masih sing ngaji loro siji wong NU siji wong Katolik dadi aja anu sing NU ngene a'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim terus gantian sijine Katolik Bismi abi wa benaihi wa ruhul kudus amin modyar dadi bahasa Arab ki bahasane wong Arab dadi wong Islam ya iso cara Arab wong Kristen ya iso cara Arab nek wong barat ki ora mesti Kristen gitu ya jadi ojo kita jangan deso-deso banget lah maka lagu apa ini Mam? JJ1 ya JJ1 namanya ini nama di Kiai Kanjeng aja pokoknya ini tinggal ngelayani wong oke ada beberapa nomor berurutan mudah-mudahan semua teman-teman semua yang beragama bukan Islam tidak merasa terancam di sini ya kerjasama dodolan bareng itu orang wong Islam karo wong Kristen itu wong Islam nyilih motore wong Kristen itu ora Pak Yai nyilih pespane Pak Pastur nggo jemuan itu ora angsal toh bahasa nyilih klambine pastur nggo jemuan piye ento ora apik to kuwi apik teko nang jemuane njur kanggo ngene iki apik tenan iki seneng aku terus pasture nyilih serban nggo misa nyenengke kuwi nyenengke umate wah ngono kae to pakaian kok dipersoalkan rumah sama nek kupulukan wong apik ngono apa rata-rata koruptor kupulukan lho ya ra bahkan pas korupsi ra kupulukan begitu ditangkap kupulukan asu to kuwi gimana kayak Angelina kayak rata jilbaban begitu berada kerudungan begitu ditangkap kerudungan
Apa, Dek? Ora. Kire, yes. Jangan suyo. Aku orang merendahkan orang karena banyak orang yang lebih rendah dari anjing. Betul enggak? Karena kalau anjing pasti setia, kalau orang belum tentu setia. Apa yang dia yo? Dadi kowe rasa bangga nek ngonekke kancamu asu kowe. Soale asu yang ngono karo kancane menungso kowe yo. Nah, ngono kae. Rumangsamu kowe iki. Dasar menungso kowe iki ngono. Menungso menjadi bahan kutukan di kalangan asu-asu. Kowe yo, kowe ra ngerti ta kowe? Asal ae kowe ora ngerti, ora sinau kaya Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman krungu suarane asu piye? Ulak krungumu. Asine ora. Menungso ngono kowe. Kowe bae. Jajal jago kluruk unine piye? Lek jaremu, nek jare wong Sunda, ongkor-ongkong, jare wong Madura, kukurunuk, sing bener sing ndi? Sing bener sing ndi? Bu? Ayo sing bener kukurunuk, kukuruyuk, ongkor-ongkong. Sing bener sing pundi, Bu? Sing bener suarane pitik kuwi. Nek kukuruyuk lek ngarani wong Jawa, ning takono pitik, kowe nek muni kukuru iki apa? Ndasmu sapa? Ngono. Ya ra? Sing bener suarane pitik kuwi mau. Lah piye? Ayo nek miturut wong Jawa kupinge kuwi ngarani kuwi kuku luyuk. Begitulah NU Muhammadiyah. Sing bener NU Muhammadiyah. Sing bener Islam kan gitu. Sepanjang orang NU mengislam, benarlah dia. Sepanjang Muhammadiyah mengislam, benarlah dia. Jadi monggo NU monggo wong kuwi dalan kuwi wot kok. Muhammadiyah monggo, Demokrat monggo, Golkar monggo sak karepmu, PSIM monggo, Persiba monggo. Gitu? Wong kuwi kabeh ming dalan. Kanjeng Nabi dhewe iki ora NU ora Muhammadiyah. Tak takoni Kanjeng Nabi jenengan pun ngertos Hizbut Tahrir apa kuwi le? Ngono kuwi. Nabi Muhammad ya ora ngerti ya. Hizbut Tahrir ki apa? MTA ya ora ngerti. Majelis ulama we bingung apa kuwi kok ana majelis ulama. Ngono kuwi. Kanjeng Nabi ki tak takoni tenan kuwi. Wah. Orang ngerti. Lho niku ten swarga mboten nonton ora ana ning swarga iki. Jeneng MUI ki ra ono ngono kuwi malahan. Ada satu hal yang terakhir yang ini sebelum jam 3 teman-teman sekalian. Tadi kan saya sudah ngomong mengenai informasi dari Allah dan itu mulai hari ini mulai Anda bersyukurlah. Kalau enggak karena Allah kasih tahu kita enggak tahu loh. Makanya, nama Allah saja itu kalau kita enggak dikasih tahu kan kita enggak tahu. Dan pada hakikatnya Allah tidak bernama. Seperti Jota-Jota tadi sebenarnya ingin mengatakan kepada kita bahwa logika iman tadi loh. Jadi wong iki nek wis ndek kono iku wis gimana ya? Saya ngomong akal segala macam itu karena Anda masih pada posisi berjuang. Maka bekal utama Anda adalah akal. Selama berjuang di dunia, hanya orang Jawa kemudian yang punya teori Mukswa. Tolong dijelasin. Mukswa itu apa? Misalnya ada informasi secara kebatinan Nyai Roro Kidul itu sebenarnya adalah manusia yang muksa sekitar 2 milenium yang lalu, umpamanya gitu ya. Itu kan tidak bisa dibuktikan juga, tidak bisa diperpanjang juga. Tinggal kamu ambil maknanya. Jadi kalau ada informasi apa-apa teman sekalian, jangan lantas terseret untuk membenarkan atau menyalahkan. Nanti dulu tuh kita ambil aja manfaatnya. Misalnya Nabi Khidir. Khidir itu anak siapa? Tidak tahu toh. Bapaknya siapa? Gak ngerti. Punya istri apa tidak? Tidak tahu. Ya toh, lahirnya di mana? Tidak tahu. Dia orang Arab apa Persia apa Afrika? Tidak tahu kan? Apa orang Jawa? Orang Sunda? Tidak tahu kan? Nah itu tidak usah diperdebatkan. Jangan terus bersikap akademis, kognitif terus. Khidir itu ambil namanya aja lah. Yang penting ada kehadiran. Di dalam dirimu itu selalu ada kehadiran Allah. Karena semua itu tajallillah, semua itu tajallullah, semua itu Allah bertajalli. Lihat Tejo, ingat Allah.
Cuman ketika ingat Allah aku ndak inget aja. Ngene ya. Ono ae. Salah nggak diem dhewe tak malu. Oke teman-teman sekalian, saya kira luar biasa malam hari ini, dan saya sama Mas Tejo ini jangan diukur-ukur dengan tradisi-tradisi dan kebiasaan-kebiasaan berpikir kita dalam berbudaya.